Bang ora kudungan kan. Tapi kalau dia nggak bayar ya saya tapi Ya Yun, pesennya 30 tambahin Yun. 2.000. dia yang biasa sekarang pulang 6 kilo Yun. bos dikit itu likor kok dia kerja sama saya lelas ya tapi dia kerja di Nek golek cambah tok. lelas 1.000 sisuk 8.000 diri loro telu papat ngene 20 Ketokno raine ora ketok raine kuwi lho ketokno raine. aku juga ketokno lah aku hubungan lho. Kok nek petok Pak Lurah ditakok dia aku hubungan. Dil. Ya. Enak ya. Patahnya lho. Iki jedeg apa wis. Kayak mbak iki wali pulaan. Agak tangguh. Aku ndek KO. Ti nambah to. Sak kilo ti. Wis ya wis. Pira duwe iki? Gak sego. Coba nang kamar. Wis. Anak gembuk apa ora, Pak? Iki pira, Min? 4.000 ora tawa iki. 50 kok. Loro tok. Iya ora akeh-akeh kok udan-udan kok. Loro ya wis gak apa-apa. Ora nek gembuk. Lagi tangguh ndek ngapa budal awakku dengkek. Nyong ya dengkean padha yo. Anu gegere tare wis tuwek Min ya wis marah mah itu. Tuwek umure wis udah 5 kok yo. Heeh. Umune wis 8.000. Kok 8.000 Temi. 12. Ada maaf ya sayang 12 ya. Kaleng-kaleng 8. Terima kasih. Tak kayak kene sih. Aku sih kacang ora. Wis duwe. Gak enek gembuk. Gembok aku golek. Enek. 12. Wah, 12. ora enek Min kono gembuk ya ora enek. Nek ora enek kabeh. Ayo. Aku njuk mbah apa ya tetek bengek wis. Lengo nduk setengah. Karo apa, Mas? Iki lho. Mas. Nek poneh, Mas. Wis blonjo ndek iki kabeh aku. 14. Karek golek pedo. Betul. Ngene nek iya. Ini lipa, Mas. Lipa setengah ya. Kita bener. Bianting. Tak kayak kene ya, Pak. Heeh. Mal karek nggo lalap tok mal lombok sakon mal. Lombok sakon Wis mateng pecel anuku wedhusku. gak kurang ah. Ora sarewel mal. Budal iso ndek iki bar dengkeken no. Iki pedhos sing sak pentil ning ndi yo? Mbah 2.000, Mbah. Iki 2.000. Gak kurang ta 2.000. Wis mateng sambele bocah apa wong kowe? Wis mateng. Wis. Ya. Tomate seprapat piro? Tomat. Setengah. Seprapat. 2.000 seprapat. Seprapat ae. Ya. Wis ayo hitung. Iki 4.000 lomboke. Iki lomboke kabeh 4.000. Iki lho loro, jere Lah njaluk iya, 2.000 lah. kurang apa ora, Cak?
2000 jalur 2000. Jajan sak. Saoni ya Allah nek ra tega mbok dadi udet-udet kono. Saon 4.000-nya. Saon 4000. Wis kadung wis taleni wis. Nek setengah on 2.000. Piye le lomboke jak? Iki piro iki? Kok 3.000? 11.000. Iya. Telu, pitu 10. 10. 12.000. 12. Tak kreseki apa tak katoki? Adae katok. Jangan kowe. Ndak sedih aku malah. Jangan maknyak kowe. Sing kene nggo. Wis mari wis tak obati ngenteni tukang pijet sampai blongoken. Udah dengkek sampean ya. Gel. Manuk. Ale turu ae gugah, Mak. Wis ya. Aku mulai jam kae. Kowe mulai aku mulai. Ndak kowe yane tek malem lho. Tuku cok, Mak. Wis iki mbok kakno le, parakno aku ngene lho. Mak lah ya wah, nek seger waras ae sing penting lho. Amin, amin. Piro wedhusku? Wedhuse 5,5. Lho nganggo embel-embel ndoke bareng. Yo. Wis nyoh, mek golek tambah tok ndang mulih. Apa ndak budal isuk kok. Ya, ndak budal esuk. Cari duit. Mencari maksudnya alah iki lho ning kene duwe. Dodol esuk. Wondengnya nek wong golek kerupuk sambel wonge iki ora dodol lagi. Ya, dengkeken. Aku ngono. Kulo duwe ning timbangan aku dengkeken, Mak. Ndek ngiwo alah. Gegerku apa ndeteng lho sampean. Wonge ora dodol maknya. Enek wong takok. Ngono kuwi didono krupuke wong kae ya moh iki. Moh. Ora kaya besengek ngono. Duh, kep libur bel. Apa yang libur? Mas Kerman. Sik tak golek gembuk ning gone mak kono duwe barang. Sik golek gembuk tok. Anu bakal lale turu iki. Mas enek gem. Gem. Gembuk. Oh, gak ada pakai pagi gak ada. Wonge tare ora dodol. Ya apa tak tenang kalau ning motor. Apa juper ora sida ora jadi jipuk dhewe. Mbok saithik-ithik ge enek ya. Gembuk. Ora menyang ya. Udah menyang tapi mantu. Wah. Udan deh. Bu, kok isu, Bu? Walah kerupuknya tutupan. Dan ora enek, Mbak, tempe gembuk. Gembuk, ora enek. Enake gonku kaya sabanane aku ah. Sing piye kuwi? Pengen sing plastik apa kudu? Ndi delok? Godhong apa plastik? Plastik. Piro yo? Plastik dia kalau ro tawe siji. Tunggal mawon.
Kowe entuk kenikir sak ambyang-ambyang, aku entuk ale yo. Alan-alan Mbak Pat golekno. Ini iki lho. Pira kuwi? Hah? 6.000. Boleh. Gak ada grau sama nih. Ya enggak ono. 4.000 lah. Di sini sak pira? Berapa waktu? Duh, kowe cek ning kene. Gagap besok tempe. Iki bakul wedhus merem iki. Ya angger mbok pek. Delok ceklono. Aku ora pek katangi ya. Ora dia tempe aku. Ini rene aku. Biar turu ae aja ditangekno. Aja tangekno ya. Mudak kaget. Tangekno gak apa-apa ya. Mudak kaget aja tangekno. Iya, cotangi. Wis aku wis sekolahan diingi, Mbak. Wis ayo ker, mulai. Aku lunyu malah iki rawani. Agak kerasa aku. Utekku mereka saking ngelune. Tak cukup wis meneh kontene ning Merah. Isu-isu aku wis budal ning pasar. Rong dina brae ya guys make dengken. Iki arep mangkat jualan. Muga-muga karo kelancaran soalnya hari ini cah sekolah mlebu kabeh. Wis bismillah sing wis prai bar kabeh ya guys ya. Engko SMP ya mlebu paling ya mulai esuk. Oke, jangan lupa ditonton, di like, di subscribe. Ya. Bila ada tutur kataku yang ora jelas aku mohon maaf ya. Iki mang blakrane pasar jam 5. Isuk wis budal. Pasare yo komplang-komplang. Alah pergawe yo saeneke ya guys ya. Ditampa apa anane enek sithik ya diku sithik, enek akeh ya diku akeh. Sing penting awake dhewe iki paring ana sehat. Nek dengkekan ngrasa dodol ya mumet dase. Wis waras. Sing penting mergawi sak mendina iso tuku beras. Ngono ae ra wis. Oke, tak cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mak yang selanjutnya. Wassalam.